Ya, iki soalé sinden sing gawat kliwat ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Nesune gampang le angleh angel. Iya. Ya surat dadi ngopo? Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng sugeng dalu tok. Karo Kalian jenengan. lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok sugeng dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning Ayo sugeng dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki Mangke nek jenengan ra di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke ki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngeyel kok. Nah ora ngeyel ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Aja Sri Mulyani. Sugeng dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Lah Ibu Bupati ora ming Ibu. Ngono ora. lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Berarti kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe wis ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartanana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winten telu lho pas go kucing. Endi to? Sapa? Kuwi go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke Bagor brand. Pangan sego kucing ya 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Nok. Ya. Ah, Elisa dhisik ndak sak diteni karo penyanyi Bupati Ibu Aja Sri Mulyani. Ya. Sebat sebut wae Elisa or karo Elisa or karo Elisa or karo ya. Ayo Sa. Jumeneng Mbak Elisa. Ya. Kaya iki cah pinter.
S2 kok ming trimo nyinden turut tarup. Lah upama dadi sekretaris rak ya iso to dasare isih enom, ayu. Kok emoh? Iya. Ya kun mengke kula tak ngelamar ngene bupati. Ah. Dadi ajudan gawake sandal nggih purun kula, Bu. Sandale Bu Bupati iki apik-apik karo kowe regane larang sandale Bu Bupati kok. Nggih nggih. Ya tok gawake ya tok colong tenan. Iya. Injih, sowan mriki Bu, matur sembah nuwun niki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten Ulan alun-alun Klaten. Ulan-ulan piye? Alon-alon, alon. Rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke. Ning rasa kesusu ya. Nggih. Terus dalam acara apa? Dadi kowe men ngerti. Nggih, dalam acara niki wakadosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Gedungipun sekawan, papati sekawan ya. Papat sekawan. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau kadosipun. Ngajeng mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan kadosipun terus wonten gedung informatika nggih Kominfo nggih kadosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kaceng kula pangajeng ngajeng terus ora arep tak penerke terus ora momen kowe ajar mikir kok ya pancen-ancen kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika. Apa? Kepala dasipun desa-desa. Si. Kok maksudnya ndas desa iki piye? Kepala desa. Ora sok tak tambahin ndas. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. Kuwi apa kuwi jenenge? Tanda tangan apa? Integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi kok dadi berjanji sebagai kuwi berjanji dia berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dinggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh, ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Bawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Ya iki dhuwit tadi ncanceh iki dhuwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Ya engko didum sinden-sinden. Kowe iblis ki ora. Awang urung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya dhuwit dibuang-buang, dhuwit berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane, jarene talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Iya. Oke nembang kalih kula, nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dhek sadar dhewe dhek. Iya, suwe-suwe sadar dhewe nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan ning kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh. Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Nggih, mboten wonten. Nyatane awak dhewe sowan mrene sing nonton yo akeh yo nok sing iso nampa gagrag ngayojo yo luar biasa.
Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange ya apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang pengrawit ya luar biasa. Ya, mula Klaten ki anu apa jenenge ana dalang apik, laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku cengelmu iki domong. Aku cerita tenan kok. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim kuwi lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Mbah, Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yoja. Sing yoja ki ming sandhangamu ru keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Klaten. Lho, ning aku rung sempat sowan, Pak D wis sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti. Ha padha aku ya. Ning asline ana wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok denan yo. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis kowe nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang keloko. Iya. Lah dhek ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkah ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jenenge suarane iki kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaloka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ra apa-apa. Iya, ngono ya maya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok ndelok psikologi? Lho aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, ngguyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Nah iya, ki objekku sing paling edan berarti Pak Seno merkane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi ra apa-apa matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan menika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora apa. Jan kudu seniman kudu kentir. Aku yo kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, sakit to, Pak? Kok canggih? Domonge ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana sakit ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih, canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper. Edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari tak kon nggo bali. Iya. Bener ya, Mas. Iya. Dadi rasa datang model psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Ya. Oh, Pak Tatin. Oh, iki panyunane engko Mbak Tatin akeh sing arep nyuwun. Ya. Podang kuning malih. Mbak Tatin kok gampang. Ya. Mbak Tatin kok digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, mergo lagi nganu no, in wonge. Ya. In. Gampang wonge. Heeh. Nadyan wujud mung peksi. Lah akeh lho sing ngrasani.
Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Lambuk kuwi telake ana apane kuwi. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Padane kuwi yo ngene tapi nek ngomong ya bletetot. Bletetot kuwi piye? Terus no alus manis tur mrak ati lha iki eneng sing nyuwun meneh napa Pak? Ya nawala ning lumantar WA ya selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh iya. Nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdawa. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga 500 nggo sindene. Nah iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa tok jalukke aku wis di kerjekan wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge sarung jagunge dhewe. Iya. Goleki si podang jenar neno ibu bunga hengatiku neno nyanding bisa dadi tombo ya iki uga nawala meneh Pak Dalang kula Fajar kalian rencang kula yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten matur sembah nuwun. Mas Fajar. Oh iya nggo diaturake Mak. Bar apa podang kuning iki? Ya, monggo. Iki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke. Ya, monggo. Ya. Esuk awane ngomah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Muga-muga Hãy subscribe
Sik anu podang kuning. Ya. Nyaditmu nya sing ditransfer tak talangi sik ngundak repot sesuk nek kowe ngoyak-oyak ndak malah. Ya. Tenanan iki, Pak? Serius. Saestu? Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mbuh. Mbok yo sing alus. Care 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kurang kalih dosa kudu nene kurang sedoso malih nyonya nggih matur sembah nuwun nggih Pak semeng podang cair niki sampun cair Pak Tris cair Pak Seno niki sampun niki lho kok tak duduke liwat apa kuwi kamera wah iya men Pak Tristianto iki lenggahe nang ngendi Jakarta. Ya asline Karangdawa. Oh iya. Demben nimbali awake dhewe iya. Ayo sa Mas Fajar karo Mas juga sing tunanetra kuwi diaturi tindak panggung. Iki sampun saged mriki Pak. Mangga. Yo. Kula aturi. Ndi piyayine? Mriki niki sing setunggal ngangge Gotsumoto. Saiki aku tak takon karo kowe sa. Napa Pak? Apa sebabe? Dek iki ra nggo kacamata kowe wis ra weruh kok nganggo kacamata. Hooh, aku ya bingung niku, Pak. Engko takonono sebabe apa? Kula takonane. Iya. Mas sinten mau? Sik setunggale Mas Fajar. Mas Yoga. Mas Yoga. Sing sijine Mas Fajar. Halo Mas. Halo. Wah, Mas Yoga. Kok jenengan ngangge pun rigi mawon ampun niku wonten seneke Mas Keswan mengko didukani. Coba dipek di anu caos simik. Ya. Mas Yoga. Kangge Mbak Gisa. Waduh kok kenal le. Sandal lo YouTube po Mas. Oh kowe kurang ajar ora. Kok ngerti aku? Lah ya kok ndur tembungmu sok ndelok YouTube. Wong dhek iki wis tunanetra kok ndelok YouTube ora. Oh iya, berarti mirengke midhangetaken YouTube. Nggih, mirsani YouTube ngagem tangingan. Sik, kowe nek mirsani kleru. Enggak piye? Mirsani kuwi kok apa kowe weruh kok? Iya, Po. Kok kowe nyawang wong ayu ra ketok. Ya ora ketok ya ora apa-apa, penting suarane kok. Oh, dadi dhek iki sing dindelke suarane. Suara nggih. Ya pancen peka terhadap suara nek wong tunanetra ngono kuwi mak. Iya. Berarti nek menurut suara kula niki ayu napa mboten Mas Yoga? Wah, niku ayu. Wah. Nek Bu Prastiwi ayu mboten. Wah, nggih sedaya nggih ayu. Sedaya ayu berarti ngapusi. Ya ono sing elek barang kok. Sing elek sapa kowe kok ngarani kancamu elek iki? Sing elek ya kowe kuwi. Iya. Kok nganggo Gotsumoto Mas? Ini napa? Napa nggih kadenge pelindung debu. Oh, pelindung debu ben lagabiliben. Kadenge nggih keren lah. Oh, keren. Keren jeng sempeh kuwi. Congguyu to Mas, nek guyu tambah manis Mas. Madhep rene kowe rene. Nggih, ajeng ngatur napa wau? Ngaturke tetembangan kagem Mbak anu Ibu Bupati. Bupati. Ngaturke apa Mas Fajar kali Mas Yoga? Kula wau ngidam sari. Oh nggih. Wau wonten kesepakatan mbok menawi Mas Yoga ingkang nembang. Nggih, terus sampean ajeng napa? Mas Fajar ajeng. Monggo. Salto. Mboten. Kula salto mah ra iso, Pak. Kula salto mah wingi kecemplung kali, Pak. Ha nggih jelas, sampean ajeng kendang. Nggih. Oh iya, wah apik iki monggo. Nyuwun ngapunten mengke ingkang bawa nggih Mbak Elisa. Dipun bantu Mbak Elisa. Iya, tak bantu Mas lewat sini agak lewat belakang aja. Jangan lewat tempat Mas Keswan. Kowe maju sithik lho kowe le. Nah, ini lewat sini terus. Oh ya, ini mic-nya di. Nah, ayo sing weruh-weruh pindah. Sing weruh pindah. Kowe kurang ajar karo dulure tuwa kok. Mas Kasim ki sing rumangsa weruh pindah ora. Enggak ada niku. Nggih. Iya. Alon-alon monggo. Wah iki pancen tenan. Tekan Yojawe nusul aku Mas Fajar kuwi. Oh iya to. Iya. Anggremu cedak Prambanan mesti rawuh. Iya. Iki mau bengi ya rawuh terus ngerti bengi iki nang alun-alun Klaten mangkat no. Iya.
Nang Yogyakarta iki rombongan tunanetra iki penontonku kok to. Wo. Oh iya. Kowe kandhani ngeyel. Tahu aku ki mesake to, ana wong 10 kae iki bali wayangan ki do irit-iritan cekel-cekelan pundak kae. Nganti tak ndeki bareng kula napa mboten Pak? Mboten matur nuwun. Blung lah. Lagi muni matur nuwun sing entuk got. Iya. Ayo, saderengipun nembang kula badhe ngaturaken sangam kagem Pak Seno Nugroho. Nggih. Niki saking rencang kula ingkang streaming wonten ing Kota Mangang. Cocok pundi? Kutha Malang. Nggih. Asmanipun Mas Doni Wahyudi. Oh, nggih Doni Wahyudi nggih. Monggo Mas. Dibawani Nyidam Sari. Yo. Neno. Duh wong bagus. Elisa yo ora tanggap kok. Bebut jeneng ati. Kula mboten ngertos menawi kula sengken bawa Mas. Wong mbok diketik sithik ngono lho dingeneke Pak ngono. Sembrono iki nggo dolanan wong ra weruh. Mesakake ora. Kaya ngene wong nandang asmara. Ning kadang kala wong ora nuwun sewu wong ora pirsa ngono ki sok omongane sok marai guyu lho. Kok iso? Ngono aku ana jenenge Jafar. Oh, kuwi ya ora weruh. Ora weruh. Tak jak dolan ning omahku tak suguh kopi iki bareng-bareng nyeluputi. Wah, Pak Sino jan mak biar. Aku terus sing biar ki apane? Ya maaf biar. Jenengan nggih ngaten Mas, maaf biar. Waduh. Apa tak awakku dewe Neno. duh dewa jawataku welas somring wak mambi matke aku Thomas Ah, tak gandrung kaya ngene kok wong dinengke wae. ya anggere kualat cilaka lho, Sa. Wong ora weruh kok tok toleke matne aku to, Mas. Aku ini aku sing wuta taunake matamu. Ki anu dar kendangmu posisine penerke jar. Engko nek liwat anu ketak tung yong. Ya. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus Neno. umpama nonah kodho Tanpa pegang tanganku kene lho Mas. Nah, ben wangun ya. Kaya weruh ngono lho, etok-etoke. Tanpa prau sasadara dan pepatri. Piye tanganku rasane? Hah? Piye omong to? Emang digelitik-gelitiki barang kok gleleng weruh-weruh. Saking remene kepanggihan kalian Mbak Engisa. Nyidam Sarias Moro. ya. Mangga Mas Yoga. Yo, Mas Yoga. Neno.
upama sliramu sekar mengadi aku kumbang bidang sardi upama sliramu marji wong mandi aku kang bakal liwati sinaksenin pangeruku semana ayo janji prasetyan hati ayo dan saku mandiri kita rasa rasa lindria inang karo milo rasa jagat raya kali nono Berarti Mas piye mau biyene? Ngono piye Mas? Loh. Elisa dosa lho sak. Kok dosa to, Pak? Nggo dolanan wong ngono iki. Wong ra weruh kok konon. Aku terpesona. Aku kan terpesona. Mbok dipek. Dipek. Ora sempat nyinden ming nuntun. Yo, mangga. Nalikane roe ganggu atiku ayo mensira wong ayu mati ora pandai Jai Pak rasamu nih men tendang-tendang dhewe. Angin aku sing kurang tutup. Wong loro wae yo rasane.
Terima kasih suaranya sing bagus. ngendang yo top, sing ya, Mas nyanyi yo Fajar top. juga ya. luar biasa. Wah, jan nyenengke. Nggih, alhamdulillah niki pamecut kagem para kadang-kadang difabel. Difabel nggih. Nggih, alhamdulillah. Kula kaliyan Mas Fajar wiwit tasih langit wonten ing SCB nate nampi penghargaan. Nalika riyen kula tak rencang kali Mas Fajar dados anak band. Wah. Riyen pikantuk penghargaan rekor muri grup band termuda se-Indonesia. Wah, tapi tidak perlu. Iya. Nggih, bener. Pokoke kabeh disyukuri mergo menika nikmate Gusti Allah. Ya, matur sembah nuwun Mas Yuga. Nggih. Matur suwun Mas Fajar. Nggih. Monggo. Badhe ndongaaken mugi-mugi tansah laris Pak Seno. Amin. Ya iso ngene kok ya. Ya. Nggih, tansah jaya ngeten mawon. Jaya, amin. Ya. Amin, matur sembah nuwun Mas sedaya. Nyosanya diaturke Mas Yuga karo Mas Fajarnya. Ya. Men dinggo sangu kondur. Ya. Ora apa-apa, wis kono gek dituntun apa ben medun dhewe. Ya. Ojo mesake ora pancal-pancalan. Ya, nggih. Alon, ya kowe iki nang ngarep nuntun kok nang mburi. Kowe nek nang mburi ngono malah kaya rombongan ra weruh kowe. Iya. Alon, wis matur sembah nuwun. Iya. Ngendango kae nek tunanetra ya bahaya lho. Iya. Nek nganti ora dipaske tangane upama ditumpak-tumpak ngono ya. Luput ngenangi raine dhewe. Iya, pancen bener mak. Ya iki ana sing mau manundan sarung jagung mau diaturake no. Ya. Monggo. Panjenengane Mbak Ika, monggo. Ya, ya. Sarung jagung diaturke mau jane sing kepareng-arep nyekar Mbak Elisa. Ya ning ana treke Mbak Ika, ya dinai trek. Apa sik nembang sik trek wae. Aja ikan. Ya. Nek sik trek ora iso nyuwara, monggo. Ye, sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Ya. Minangkani pambudutan saking Pak Tris. Pak Tristianto. Jane sik dikersake Mbak Lisa lho, make nek gelo pripun? Ora apa-apa. Ya, Mbak Tristianto iki ana tulisane Elisa Trek Ika kok. Ya. Monggo. Sarung jagung. Langsung wae. Ya, engko ndak wektune selak ngoyak. Ya, iki sindene isih pirang-pirang sing urung iso diaturake. Ya. Monggo Mak. Ya, monggo Mas.
suwun. Ya. Pokoke kudu diurutke ya ana ngono nganti ora ana sing kliwatan ora prayoga. Ya. Ki malah arep bubar we rampung limbukane ana layang meneh. Saka sapa? Saking manajemen Apri Mimin. Oh. Iya cah iki ya do ngopo. Nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, engko diaturake dadak nggodit barang ki ya ngopo. Iya. Ora apa-apa, dadak nggodit ki aku ora seneng. Ya tetep tak tampa. Nek karo kaya ngono kok mesti. Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lagon? Ya. Nggih, Mbak Tatin. Ya wis jumeneng iki Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Nesune gampang le angleh angel. Iya. Ya surat dadi ngopo? Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng Sugeng Dalu tok. Karo Kalian jenengan. Lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok Sugeng Dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning Ayo Sugeng Dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki Mangke nek jenengan ra di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngayal kok. Nah ora ngayal ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Ajah Sri Mulyani. Sugeng Dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Lah, Ibu Bupati ora ming Ibu. Ngono ora. lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Berarti kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa watana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah yang keringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winten telu lho pas go kucing. Ndi to? Sapa? Kuwi go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke bakor brand. Pas go kucing ya 5. Wonge nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Ayo, Min. Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo yo. Oh penontonnya wis do ayo-ayo iki. Kowe tak njeloki lho. Nek ndekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket Mbak. Ah, wong biasane yo nang pas. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kok yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng Dalu Pak Seno. Suarane gede jebulene, Pak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng Dalu Mbak Tatin, De Elisa. Sama jatuh hati. Ane ya, maco ya. Maco sebulane. jebulan. Aku ya iso. Lah piye? Coba Sugeng Dalu De Elisa. rawangun. Nek kowe mangan tetep ketok wedok ya.
Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika mimin mboten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin teng omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isinke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Tus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh ya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak genengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, masa Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten Kitha Klaten bersinar nggih. Kitha 1000 candi, Kitha 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Lah kuwi bang-bang kene ning kono. Bang kene. Nah, ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegowo nek. Arep kegowo. Arep aleman. Arep kegowo. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngaten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lah Bu Pras ki yo regane jenengan wong. Aku lagi arep ngelokke Mimine. Pinten apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sinden tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ra dong wis. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat ya mbasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu nang Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun, Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to, Bu. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi ya. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur apa? Oke, siap. Kowe leren ben loro wis. Lho kok ngapa kok mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Ya. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Iya. Ya. Penyantet nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas.
Jenenge ngarepmu nek ke aku kerdil to. Kuwi di paguyuban ya ora. Menapa? PSSS iki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Iki kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua iki lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bokongmu mbak peme ya, Lek. Kok ora garing 3 dina gereja. Bokonge ra gitu. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok. Iya, ya pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prei arep tak sewake hotel. Ya. Hotel Mirah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda Pandhita Ratu Tresninamu mugi Gusti lelani Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenan Ket mau rono terus lho arae. Kono PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat gelem aku. Oh, cah gelemane diganggu. Iya, mangga ya ditelaske mangga Mbak. Sabda Pandhita Ratu Thank you.
Pripun, Bu? Iya, matur suwun. Matur sembah nuwun, Mbak. Prastiwi karo Mbak Tatin ya iki ya dibantu karo Srawung ki ya apike ya ngene iki ana ya. Dadi ora beda-bedake antaraning kono kene sing baku manunggal ya. Anakmu lanang apa wedok ya? Wedok, Pak. Oh. Sing barep lanang, sing nomor loro wedok, wis sandang loro. Cepet banget kok. Kok pengen meleh. Pengen meteng meleh. Kok andang pengen meneh. Ra yo men kemripik sike. Cangkem. Ora kok ndur agan ora sesuk nek kepengin duwe putra. Nek ndek anak loro ki nyemelangi lho. Kok ndek anak loro? Anu nek telu? Ya. Anakmu barep lanang tengah wedok engko nek lair meneh metu lanang ku dadak diruwatke. Jenenge apa, Gong? Jenenge Sendang Kapit Pancuran. Wo. Nek sing barep lanang tengah wedok lanang meneh kuwi Pancuran Kapit Sendang. Kuwi kudu diruwat. Ya. Ning kowe percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Ya. Saiki kok tak tinggali terus nek nangis piye? Pun kula tinggali. Hah? Pun kula tinggali. Tak tinggali apa ya? Nggih niku Mimi. Oh ya wis ora. Semelangku nek dimiki mbokmu. Heeh. Ra ya kempot bayine. Ya. Ngaturke apa sa? Wah, jan ya kangene aku. Waduh, iki senengane sok sembrono ngono kuwi. Wis setahun itu ora ketemu. Mboten, Pak. Setahun ya? Dereng. Piro? 4 sasi. Kok 4 sasi? Lah nggih. Oh, lah nggih, Ding. Betul, Ding. Karo le meteng kok. Kowe le laran ki meteng pirang sasi? 9 sasi. 9 sasi iki sing nyinden. Ha iya to, wong melu weteng wis gedhe banget ngono kak. Oh iya. Lah, Pak. Lali aku dadi ra ketemu patak. Saiki umure wis. Sinten? Anakmu kuwi kan ndek anak kok 1,5 tahun. Mboten. Bulan. 1,5 sasi kok ditinggal nyambut gawe ora mbok ditutukke sing nang omah ki le gula pentah anak. Iya, ya ben kok golek duit kok. Wah, wis cilaka. Mboten rewel kok, Pak. Ya syukur nek ora bapakne sesuk rewel ya. Nggih. Ngosek-ngosek kae mesti. Kaya aku. Ngaturke apa, Mbak Orisa? Jineman nggih, Pak. Ya. Nyubi. Apa? Lali mboten. Jineman apa? Klambi lurik nggih. Ya ora apa-apa. Ndak lali. Ya. Putul. Suarane ya isih ajeg, sengau-sengau. Suara sinden sengoi, suara irung ngene. Liwat irung suarane. Ha iya. Terus ajeg suarane iku. Wis ora ana perubahan ya.
Wis biasa nglairke wis anak nomor 2 Tru. Nggih, mboten ngeten, Pak. Hah? Mboten ngeten. Ayo wong jeneng wong lairke iki werna-werna, ibu ki bermacam-macam karakter. Ana sing nglarani nganti sewengi ya ana. Heeh. Ana sing mlaku-mlaku ning pawon wahing terus lair ya ana. Hajeng brul. Saking gampange ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Gong. Dilala kok risake diparingi ora nganggo ngrasake lara pas lairke. Heeh. Ngebel aku, "Pak, pun lair." Heeh, wis gak dipernake aku ya. Wah, data laporan kowe. Ah iya. Wah iya coba. Ngaturke jineman klambi lure Gong. Ah iya wis. Matur nuwun ya, Sa. Nggih, sami-sami. Ora usah kerep-kerep sik le mangkat wayangan. Heeh, diselingi sedina mangkat sesasi ra mangkat. Atene cekor ora. Ya wis ben ora apa-apa men mangkat ditinggo gayeng-gayeng kok ya. Benjing kula mangkat nggih. Hah? Benjing mangkat. Ya, heeh. Yo dimangkat dinyangi kok malah kowe iki diderekke kok malah bingung ora. Ora bingung, Tru. Heeh. Asindan kuwi asline ana pira? 15 kok, Tru. Wah. 15 ki kabeh tak gilir. Wah, digilir to. Heeh. 15 ki gilir dadi ana sing menyang 8, sesuk kono 8 iki diperekke wong 4 diselingi ngono. Wah. Ya ora apa-apa nek ngono. Heeh. Ya, genti iki ana pamundutan sing urung iso diaturake. Reng apa? Sing sore mau urung diaturake. Kaya ta. Ki pamundutan saka panjenengane Bapak Edi Sumantri. Wah, ki malah kliwatan iki. Ha iya. Nyuwun apa? Nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Ora apa-apa mumpung isih rada awal-awalan gara-gara ngaturke gubuk asmara. Heeh. Sing kemarin nyekar ben Mbak Agnesia Nandasari. Oh iya. Yo jumeneng mangarep diaturake. Ha. Nyengkar nyengkur. Mangga. Mbak Agnesia. Heeh. Bar jineman terus dinahi rasa rada ndangdut sithik. Ah iya. Men kepenak. Heeh. Ten dhuwur napa ten ngisor, Pak? Neng ngisor wae. Ya. Oh ya dhuwur wae ndak menyanyak sego kowe malah. Ah ngisor akeh dus-dusan. Dhuwur siap lho. Ha iya wis aku ya ngerti aku. Kalimat iki. Neng dhuwur wae men kira-kira ngisor ki akeh piyai lenggan. Terus ana tumpukan dus barang kok. Ya iya. Dibawani Mbak Agnes. Ya. Nyengkar nyengkur mangga Nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar engkur dicengkok. Heeh. Eno li
Channelmu isih mengudara apa kok? Isih channel top. Oh. DG. Ayo. Dagangan. Neno. Lelampahan kang wuri dikira kagungane sedulure dhewe Mas Putut Wijanarka. Diki iki dalang gaul. Dalang gatelen. Ah iya. Nontone 49. Ana tresna tulus nadyan neng gubuk asmara. ya reng ya mangga neno mangga yen liwat aku kelingan
Piye to iki? Aku kowe dadi karwa. Nuwun Mbak Agnes, bingung aku terus. Kuwi kreativitas kendang ngono kuwi. Tung tung blentak jleng. Kuwi sikile le joget yo nganggo mandeg-mandeg ngono kuwi. Gareng ora kulino mandeg-mandeg kaya reng. Nerus kowe iki. Ha iya wong tuwa kaya. Kuwi dene mau sing joget aku anggere nganggo jam-jaman ngono kuwi. Pengendang karo aku wis sehati. Ha iya. Tung tung gentung jreng ngono kuwi. Engko nek arep suwuk jan ngono kuwi. Oh iya, garap ya. Ya nek iso digarap nek ora iso rasa mbangane bijine elek. Tegese iki kendangane sing digarap ora kok nggon soal iki ora. Ya iki mau jenenge gubuk asmara. Heeh. Ki ngaturke meneh terus. Ya. Engko ndak sing urung diaturke urung iso diaturke ndak ora prayoga. Apa kok? Kembang rawe. Wah iki seneng aku kembang rawe iki. Ngerti ya? Ngerti no. Tembange sing piye? Kembang-kembang rawe nandur nang enak. Oh kowe kepangkor. Oh iki kembang rawe beda iki. Sing nyekar sapa? Goleke sing urung nembang terus. Ya, Mbak Ayu. Oh ya, wah sekali-sekali Ayu kembang rawe. Men ra apa-apa. Sing biyaine sing endi? Sing nganggo kacamata. Oh. Sinden nek enom biasane ora tau gelem nganggo kacamata, geleme nganggo lensa. Bojoku nganggo lensa kepletikan geni mah pece. Dungkulmu. Kobong mripate mah. Ha ta. Asale nganggo lensa kok nyebul geni. Ha iya. Yo Mbak Ayu, mangga. Diaturake bawani ya kok nganggo no tembang ki ora nganggo bawa kaya kopi tanpa gula. Wah iya pahit kaya uripe awake dhewe. Ya Oke Pak. ya nembang yo Mbak Ayu. Ya saka ngendi iki? Saka Bantul. Wo lor segara. Lor segara Samas. Oh jalan Bantul, jalan Bantul. Asline Kulon Progo. Weh. Dipek karo Dipek karo Dipek karo apa jenenge? Lembut. Oh, edan. Kuwi karo bojone kok nguneke lembut. Ayo larang mbuh kok saya suwe kok saya kurang ajar lho ayo. Ya wis ora apa-apa. Kuwi wong lanang wajibe tok bekteni. Pun bekti aku lah. Ha iya, wong lanang iki wong wedok kudu bekti karo wong lanang. Wong lanang kudune tangi turu grega iki kudu tok cepake banyu dienggo raup utawa nek urung tangi kae raup ana sisan. Ini jenenge ora sopan ora. Bawane yo. Nggih. Memanesmu. Mangga, ya. Sinom grandel. Mangga. Memanesmu. Hangu jiwa. Neno agawe ruciting galeh lara Kangsi nadya
neno umpama munduta Rukmi penabu kok ana sing dingkluk ana sing dangak ya Gong ndonga heeh aja nganti grimis wah ning iki penabuh ki arep mendonong jak omong radong. Oh. Oh to Gong, tenan ya kono. Heeh. Nyilirake ora dinae jaret. Udah wis setengah mati. Ngibarat wong numpak tanpa welah ing matyaning jala apik suarane ya apik nek suarane ayu kan biyen mesti apik abu cahya tuwajune sinau ning apike tanggamu jenenge Pak Paijo kan tuku gamelan terus Reng kok tekan tuku gamelan bareng apa aku ngomong apa iki ngantuki mesti nek ora ngomong ora sadar ngono kuwi wah ya ora ngerti kok ya temah gunjing anggenjang ning pagulingan digedruke ora Gong aja amblong panggunge semono ing gedruk iya tenan brul-brul ngono heeh ya alon-alon ora sah ngundak malah do gogrok dagangan monggo yo diaturke apa jenenge kembang rawe heeh ya monggo yo ya aku sanjokan ya Wong seneng tunggal sebalik
daster lurik. Lambi lurik. Baca modele ayo wis ora srek. Anggere nganggo tang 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 ae jos. Nyenengke ya kok ning mawak marai kemringet, ning pikiran marai semang. Ngapa kowe kok ngadeg bojomu ning kono? Sampun, Pak. Wis. Oh, nggih pun. Njaluk dit. Nggih, no. Hah? Nggih. Wis ora ana kok. Pelit. Wis ora ana diomongke ora. Endi mau? Jupuk sapa ya kok iso ilang. Ha ya mbuh kok ya ora ngerti ora. Ora to ya, kowe kandhani ngayal ora. Dus barang didak. Ya wis ben ora apa-apa. Duse Prastiwi monggo ya wis. Prastiwi ora madang. Heeh. Apa iki mau jenenge apa, Gong? Goyang singgul. Nah. Ngawur. Anu kembang rawe. Ha iya. Kembang goyang singgul ora. Sak penake dhewe ra. Ki nang chatting, Truk. Waduh, saka sapa? Mbah jenenge ki ming nomor tok kok. Oh. Urung terdaftar nang Waku. Apa? Waku. Waku ki lho sing dienggo WA. Diwaca apa? Wah, lha kene kok ngayal. Urung terdaftar nang Waku. Nyuwun apa? Nyuwun tembang kangen. Wah, sing nempar Mbak Tatin. Wah, jan Tatin iki lagi elok-eloke wong tenan. Apa-apa Tatin wingi wong ngunggahke wedi njaluk Tatin. Resik kandang. Ora kebangetan tro. Tenan ayo saking. Ayo Tin, jumeneng Tin. Ha iya. Lagi chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho. Do digugahi. Nonton ning streaming. Pun do turu. Pun do turu. Ya digugah kok ya. Iya. Menyemangati karo Mbak Tatin ya. Ki Mbak, Pak. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ora kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nek apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksude roti iki lho ora seneng roti keju ta? Ora. Mendelik matane. Ya ben di mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena Mas musibah. Lah, kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari? Ora ado garap sari. Ngerti ku garap sawah lah. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes sama Pak kula ampun ngadeg kula nembe anu ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kuwi ngopo ta ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana tumindak. Tak tusuk Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom to. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sik. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi.
Sik aku ngeling-eling lali. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Pasti bawane lho, Pak. Ya terserah, sakarepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindeni saido kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nang apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali, soalnya aku apa piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ayo. Jamba beta Ambasan. Tak tunggu seliramu rawo mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo meli nunggu lambut men ra terus kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapae, Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung. Dudu kathok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Kok kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa, ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Iya. Pancen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane yo entuk, pasuryane yo entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok ora doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kowe mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjot nggon sirah kae. Saka pinggir telesep. Terus nyilem, slep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksudnya? Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. Aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Seliramu aku dadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali ta delung. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu rak mesti ngilem. Ha iya. Ki jelem ngono kuwi pecungul. Ki dindelep ngono gendikane pecungul. Ki dindelep kadang-kadang mlumah pecungul. seneng ta ndelok. Wah, aku nang dhuwur jembatan iki wah asik kae.
Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandem ki sing ndelok. Enda, ora tekan watune abot kok. Wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Jangan jekok sing cilik ya ono. Lah ora. Aku kena tuk ngono masuk men. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Mung tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngomong di loro. Dipaske ngendi? Ya kan ekstra loro. Padake kasti. Ha kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku no marah ayo tenangane. Terus kae ayo. Nah, omong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok meng Lah aku neruske sing mau lho, mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarzan e. Endi? Rutuk. Kang tak pilih Mantri arep melu apa? Tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke to? Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Saya sing jeneng kendang ki rak suarane meng tung dlang tak ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. Ra ono. Kok nek wis ditungke, dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok ndlep-ndlep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge tlutuh debok ki. Tok ante temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antel lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. Arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza iki lagi melu wis usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon ngomong angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gean. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Ya wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Amin. Oh, kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Ya, yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo.
nuwun ya. Ra napa pane? Tatin bengi iki semangat tenan. Apik jogetane. Ha iya. Hei. Ra napa pane? Ora ana, Bro. Mosok ayuke ra tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning pom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan omah. Wis piye? Lara madhak. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urik dalangnya aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae. Yang cangkemmu. Guyumu ra penak. Bagone diguyone ra penak. Nesu samplok apa? Tempiling sisan. Mau sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi dukane bapak. Duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Ya nang yo. Kok isih pelok terus? Ah sing gender mbok menawa ming tangane tok sing obah. Awak-awakane ora obah. Ya areng nganggo kaya mau bengi kae. Nek mau bengi dinggo saiki aja dinggo, men leren. Ha iya. Sesuk neh. Ning ya ning nalaka katilanget Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur